Sabar narima
Atau menjelang limbukan munggah ora dhek bar goro-goro lagi munggah ora arep ringkes-ringkes piting lek kuwi dene ingkang minangka pamungkasing Paseban wah dan Dimas Niken Salindri rumah saku kaya awake dhewe sak garaan ngono ya umure kaya aku 17 kowe 16 ngono ya ha iya perawatan kok aku ha iya perawatan botok kulino dibotok sisih mencor akhirnya papokmu kapan wing sok-sok ngelone tutik ngono oleh amu ayo terima kasih genduk Niken Salindri wah jan matur nuwun ki akeh jadwale nduk yang sampean gabung karo Madangkara ki akeh bakal ning Pekalongan sok ya karo sampean terus neng dineh Bu Kesi neng Tulungagung neng Unut cedhake Mbak Silvi kono sok ya sampean bintang tamune ayo yo ngaturake lelagon luwih dhisik sing dereng nyuwanten Mbak Mira Mbak Mira coba kaya apa nggih kalian Mbak Dian Munasiroh coba kaya apa diaturake nggih ya jumeneng wah nggih diaturake sing kepenak dedeke ya do apik-apik pawakane ya jedut-jedut suarane ya bergas ora nek sing sliring kok gamelan ayo biasane sinden iki kondang wayu ngono jarwa purwa ngono wae lagi ora nek sing sliring digrendo terus kok Mbak Dian sekalian oleh Mbak Tutik pripun Pak oh boleh pun anu to pun sehat to Mbak Tutik ya Tik kira diamanah karo ketuane sinden kok ya ayo nggih mbok kaya apa nggih wingi kecelakaan lah ya organ tubuhnya enggak ada yang masalah sing masalah hatine alhamdulillah aman Pak ya aman ceritane piye to Tik ceritane kuwi anak kula niku kan kecelakaan tangannya patah terus dibawa ke rumah sakit Jati Husada Jaten niku lho oh cedakku kuwi nggih nah, terus kalau jemput, kalau bawa mobil toh, kalau jemput kali papai, kalau jemput karo sapa? Kali pae. Papai. Nah, terus kalau jemput toh Pak Yoyo, kalau jemput terus kalau inisiatif sendiri tanpa rujukan ke Karima. Oh, diboyong nang Karima mergo kono nggen tulang ya. Khusus tulang. Terus? Malam itu juga. Nah, terus saya menyelesaikan administrasi keluar dari Karima dari Jati Husada 1 kilo. Mungkin sampun keadaan digendong pun dapat ronsen niku. Putrane jenengan niku. Nggih. Nah terus niku kan keadaan hujan gelap niku panik ngoten nggih. Nggih. Terus mobil saya nabrak trotol ada yang mepet. Oh taman nggih tengah kae to. Nggih, taman. Enten sing mepet ngoten terus nabrak trotoar niku. Astagfirullahaladzim Pak Yoyo ketrauma lho. Trauma gulung-gulung. Guling-guling tobat no awakmu saiki. Pripun? Tobat malian yo. Saya nemen. Pak Yoyo, kula terus wedi lho Pak Yoyo, kula langsung sholat, langsung tenan Pak Yoyo. Saestu lho, kula langsung tahajud, langsung sholat 5 waktu. Kula mengucapkan terima kasih kepada Allah atas napa nggih? Atas nggih intine atas kejadian itu kula niku ndak apa-apa sama sekali cuma lebam. Sindan-sindan aja ngene. Aku nekseni dhewe. Mbak Tuti saiki salat. Nang nggenku ae mbiyen tau subuhan iki ping 6 kok. Lah kan iku untuk 3 hari. Iya. Dijogo ora perlu banter-banter, ora perlu ngebut-ngebut ya. Nggih. Ngono kuwi. Tontonan bisik kanca-kanca yo ngono kae ae ngono.
Rasa reno-reno. Nggih, kecelakaan 2 kali. Syukur diparingi sehat. Muga-muga kuwi mujudake tandha tresnane Gusti Allah karo sampeyan nadyan to mobilmu kuwi remuk bubuk dadi rempon ning nyatane awakmu sehat walafiat. Alhamdulillah. Atimu ya sehat, pikirmu ya melu sehat. Harta bisa dicari Pak Yoyo. Lah, terus? Yang penting selamat. Oh iya selamat. Pun mobilnya kalau tekne teng bengkel menika. Oh iya. Saiki ora tau ngeceti anu to, lurah-lurah ora tau ngono. Tesih? Ya panggah Pak. Iki nembe. Golek niku lho, golek pulian mobil niku ngecati lurah-lurah. Malah semakin menjadi urunan-urunan ngono. Oh, alah serkiler. Nggih. Menggalang dana niku Pak. Hah? Menggalang dana justru malahan. Oh iya mesak. Buka donasi. Tuti ning Karimah rumah sakit tak tili masalah nangis iki mili nganti kaya keran kae lho. Kula wedi saestu Pak Yoyo. 3 hari ndak makan lho. Miline saking pundi? Ya kok mripat. Dian. Iki wong tuwek lho Yan. Iki senior lho malam ini. Lungguhe lho wis nang kene. Hargai. Hargai regane piro wae. Ya nembang tah telu coba kaya apa. Ayo Yan apa Yan? Bawa. Bawa boleh. Oke. Monggo Mbak Tutik bawa. Niki senior lho, merabu lho niki. Iya. Lungguhe tang mriki lho. Ah iya. Lah iya to. Podang kuning ya Pak. Oke, siap. Podang Podang. adalah burung. Alah brek. Ini trio-trio ini mau menyanyikan lagu Fodang Kuning. Ya sing saka leluhur dhisik, ya Ti. Ayo. Sesepuh Pak Yoyo, Iya. Prabu Piyayi. Leluhur. Ayo. Mas Dar. Ya. Dituntun ya Mbak Tutik ya. Picek apa piye lah. Nadyan wujud temong peksi. Jadi kasih bar tabrakan ya ora malih. Tak kira dadi sinden klasik tetep kok. Ayo. Ini kan profesional Pak Yoyo. Wah, iya. Ayo, makanya kan turun dari sini sholat subuh. Iya. Oh iya. Salat subuh nggo salin bar kuwi wudu bar wudu nguyuh salat. Ayo wis. No. Ngerti? Mbak Dian. Ayo. Halus. Manis nang sam. Sing kok liyane iso Radin. Gak iso. Waduh. Tengok iki nom grandel. Ayo. Iya. Ngene lho Din. Niki kontes cengkok Pak. Oh boleh. Mumpung miki anyar kuwi, ajakmu rumangsamu. Oh iya. Anyar kabeh. Sing biasane ning ndi? Ngene umi wis tak balekke. Tak balekne loro miki. Miki umi karo miku tak balekke rono. Lah niki tulisannya Niken nih. Hah? Niki tulisannya Niken. Niken burine iki lho tulisan Madangkara nang kono. Ayo. Ya. Gawe talining brantah. Nunanu. Goleki si podang jenar. Ayo Mbak Mir, ayo.
Iba bunga ing atiku. Iki ya murite Mbak Nur Suara Semara. Ayo, suara sinden ayo. Nyanding bisa dadi tamba Te ora nerone cengkokku. napa? Ora ngono. Oh, nyuwun ngersane ngoten. Heeh, aku. Tamba Apik, luar biasa. Monggo buka saking vokal wiwit saking Mbak Tutik. Ayo. Esuk tang. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora kasar. Keluyuran anggolek isih ngatas sayang. Obang-obang diterangganku goleki ora krasa esuk awan nganti kang nyawang kleyang tak sawang bencok mengeprang kekencangan tarindik saka katuman sarwing ngoceh dheweke ngalih bencok tambah manis yen kelakonnya ding sirahin ke ati kekewang liat yen si podang atur ati keprasnan ora benda asliku sansaya tak selamat ana mikir
Terima kasur. Alhamdulillah. Nadyan to iki wis jam 2 punjul. Aku noleh mburi parandene si akeh para pamirsa sing jenak pinarak. Iya. Ngenteni Niken Salindri. Heeh. Hidup lagi karena ada Niken Salindri. Biyen ki jarang emak-emak bocah wedok enom ki nonton wayang. Ning mergo adanya Niken Salindri, akhire iki lho cah nom-nom kabeh do nyuting kaya ngono kuwi. Ngono. Nggih, alhamdulillah. Amin, amin. Matur nuwun sik karo Bu Rini. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun sangat kagem Bu Rini kalian Bapak Indar. Indar dan juga Mbak Delva. Nggih, Belva Putri. Mbak Belva. BORD. D B babi. B B. B Pak. Iya, B. Iya B. Iya, B. Kalau D kan darah. Oh iya. Iya, D darah. Nama lengkap Belva Putri Prasetya. Umur 17 tahun. Belva. Oh, berarti sama. Tahun 2008 juga. Oh iya. 2009. Oh, iya ya semoga. Apa bintangnya apa? Bintangnya apa berarti? Apa? Lah kuwi tahun 2008. Kuwi Kuwi sasi apa? Kok sik ta kuwi sasi apa? Kula Juni. Juni kuwi apa kuwi? Kula Cancer. Oh, padha karo aku. Napa? Aku Jenengan ya- nggih Juni. Juli ning yang mlebu Cancer. Cancer. Cancer, Yo ya. Cancer yo batangan ngaplak. Oh, lah. Bulan apa, Mbak? Oh, bulan ini sekarang. Oh, sekarang ulang tahun. Oke. Oh, 19. Oh ya, semoga panjang umur sehat selalu. Dan juga Ibu Rini sekeluarga Bapak matur sembah nuwun mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak. Nggih. Mugi-mugi awet leh momong anak putu. Amin. Mugi-mugi sukses selalu dan semoga tiap tahun diadakan acara seperti malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Kuwi ucapan untuk yang lagi ulang tahun. Upamane lagi pernikahan ucapannya piye? Kalau lagi pernikahan ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga cepat diberi momongan. Oh iya, gitu. upamane terus apa kuwi jenenge pernikahan Mas ngono piye? Oh, pernikahan masih 50 tahun 50 berarti tahun. Pak ya. Oh. 50 tahun ya, semoga awet leh ngomong anak putune, mugi-mugi panjang umure ngaten. Yen sunatan. Sunatan ya semoga menjadi anak yang soleh, semoga cepat membesar dengan baik, semoga. Sik, kata-katamu apik mau, anak yang soleh, bagus. Ya. Kok bar kuwi membesar dengan baik iki lho? Pertumbuhannya. Oh, pertumbuhannya. Pertumbuhannya harus membesar dengan baik. Oh. Gizi alah. yang baik, jangan gizi buruk. Oh, gitu. Iya, iya. Mantap, Ini Pak. kita ngomongnya positif aja, Pak. Positif thinking ya? Iya, Oke, positif siap. aja. Semoga cepat sembuh. Semoga tidak membengkak. Membengkak, iya. Ya. Yen sunat cara saiki adik-adikmu, Ya. kuwi nganu ngangge apa jenenge? Laser wis maju to. Enek sing luwih maju meneh. Apa itu? Dadi dijak main PlayStation, dhek fokus rono. Dadi iki PlayStation. lho, Oh, kulupe iya. iki diketok, ora krasa. Ngerti ora kulup kowe? Kulup. Berarti di situ ada kulupannya. Kasih pecel gitu. Ora ngono sayang. Gimana, kulup sayang? iki biologis ya, ora Ya, rusuh ya. ya. Dadi wong lanang kae lek enek helme to. Lah helme Abot to, kuwi. Pak, dikai helm. Lah timbang cekel polisi. Cilike sakmono lho, Pak. Heh? Helme sak pira? Lah ya paribasane jenenge. Aku lek cilik ya helme ya cilik padha wae ngono kuwi. Oh iya, kasih Lah sing helm. diketok kuwi, Helmnya. kuwi jenenge kulup. Mula anggere wong tuwa nyeluk anake, ngger kulup ning wayang ngono ki lho. Kuwi mesti anak lanang, kok anak wedok diceluk kulup. Salah ngono. Oh, yang dipotong kulupnya. Kulup. Berarti jerabut-jerabut itu, Pak. Namanya juga kulup, kulup kan Sing jerabut-jerabut apane? kulup ya? Ora jerabut isih murni suci ngono kuwi. Ora enek pertumbuhan apa di situ enggak ada. Oh, Kuwi. gak enek gak suci, anak kecil tuh masih suci. Iya, Iya. bener. Nggih. Katresnan sejati. Oh, gimana itu, Pak? Hah? Katresnan sejati marang wanita sing tak tresnani
Imsa. Itu lagu nyiptakan sendiri ya, Pak? Heeh, ngawut. Oh, jelek sekali. Nah, pancen wis suwe. Ayo. Ayo, coba. Oh iya. Untuk menumbuhkan rasa cinta keluarga Bu Rini, Pak Endar, semoga selalu menggunakan katresnan sejati oleh Amin. Niken Salindri. Oke, yuk, tecaos. Sanisi, dimanapun Anda berada. Janji tresnati sakseni lintang-lintang ning
sonku bareng sing nembang niken Salindri walah kaya jebol-jebolo. Istirahat sih ya Nduk, jaga kesehatan. Inggih, Pak. Mengko nembang neh nggih goro-goro. Ayo nggih. Dados para penggemar niken Salindri nggih nyencang jenengan. Niki mangke tetep badhe nembang teng nggen goro-goro. Pokoke super edan. Ayo. Iya, nggih. Gubuk asmara, Pak. Nggih. Versi napa? Jaranan Nggih, siap. sik kuat to? Duh, kuat Pak kula. Ah, syukur nggih. Bawani sik nika. Nggih. Napa Pak bawane? Nggih. Nggih. Nyingkar. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Nano. lelampahan kang nguri Nano. tresno tulus nadyan engku bekas mara Luar biasa. Ya Nduk, sak langgame sak lagune pisan. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ing cagak kabak tulita wayah wengi nganti gagat rina catatan sajroning ati datan luntur saya marati aku kowe dadi garwa marakanen ning gubuk asmara aku kelingan gubuk kae biyen tanggul leren ning cagak kebak tulisan warna abang tanda isih perawan jenenge gobak asmara biyen kae tak keandum tresna tanpa bantal tanpa kosan
pimpinan Bapak Soleh. Sampean kerep nonton YouTube Madangkara ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. Nggih, Pak. Mengikuti profesional. Ya. Siji kas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. Monggo, napa, Pak? Sing karyane Mbak Westri ki apa, Keh? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Kuwi cakepane utawa saire yo apik luar biasa, seneng aku. Nggih, Pak. Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Monggo tos.